Sedangkan aku ditimbali. Oh, ngaten. Duh. Anggo mangke terus pundi? Ora apa-apa. Pangeranku putangmu kabeh ngerti kabeh perkara. Ngaten. Kene Wonten Kanjeng Pangeran Kukutan mboten napa-napa. ora apa-apa. Oh, nggih, nggih. Nggih. Panggil pangeran. Mbok jiwa tak ngadeg mawon. Ah, sampean isih iso ngadeg. Kok tinggi ta? Kok kaya aneh-aneh. Nikmat nek caket. Yang persis kula. Kendang yang ngono kok. Kok dia ngomong bagus. Ge enem ya bagus kaya Kanjeng Pangeran Kukutan. Karo kula. Ada film bukti wae wis ora bakal nyosok. Kendang ngono. Aku tak matur Kanjeng Ratu Inten. Oh, nggih. Kula tak nyawang nonton. Ora tau nyawang kok kowe? Lah, Ora tau nyawang kok. kok nonton sing disawang. Punten dalem sewu Kanjeng Ratu. Iya. Lajengaken rembak ingkang sampun kepancing. Menika lajeng saklajengipun kados pundi? Nek kalau semanten kula sampun matur. Iya, iya. Anggen kula kepengin jumeneng menika sampun kula aturaken. Ini menika malah wonten rembak susu. Rembak napa Kanjeng Ratu? Perkawis Mongko rembak ingkang semanten menika sampun kula serat wonten buku menika. Rembak susulan menika. Rembak ingkang kados pundi? anggen kula kepengin jumeneng ratu. Anggen kula kepengin dados prameswari. Inggih. Dipun suwak langkung. Menika wonten perkawis ingkang sak kelangkung gantos. Lha Lagi inggih, pangeran Kukutan menika inggih. kepengin jumeneng ratu. Loh. Loh. Kanjeng Pangeran Kukutan kuwi kepengin jumeneng ratu. Monggo menika Wah, iki dadak merubah konsep iki. Ayo wonten apa? Dipun damel malih sak saged. Gaul lah konsep, Pak. Bener sampun kula orek-orek. mboten napa-napa. Sampun kula tata. Ayo dipun kantos. Punten dalem sewu. Menika pamutahipun Kanjeng Pangeran Kukutan. Kepengin jumeneng nasa wonten ing Jenggala Pura. Lan Jenggala Pura menika rak sampun wonten ingkang badhe ngenggahi. Kanjeng Pangeran Adipati Anom. Kanjeng Pangeran Panjirawit. Menika hak wewenangipun Kanjeng Pangeran Panjirawit. Panjenengan menika rak pinten mereka daya to. Kados bicarane supaya jeng pangeran Kukutan menika saged jumeneng nata. Aduh amin. Menawi ngaten menika kedah pun corek menika. Baik. Orek melembus. Menika Kanjeng Pangeran Panjirawit dipun corek. Pun kantos Kanjeng Pangeran Kukutan. Bener atur nuwun sing dipatu. Aku sing kepengin dadi ratu. Monggo para kawula bisa luwih mukti niku. Yen sing jumeneng nata ing jenggala jeng pangeran Kukutan. inci. Ya ta Paman? Nggih, Mbok ya urun rembug kok piye kok malah meng kiwak kene. Iki lek saka ngomong piye? Menawa Kanjeng Pangeran Kukutan kuwi sing jumeneng nata ning Jenggala Pura. Piye? Duwe penemu apa ora? agak Ning aja sing reget-reget lho penemu.
Penemu sampean pripun? Sing greget niku rak ning rupa kula. Ning ati kula niku suci. Kula resik. Yen ngaten sampean mboten jujur. Pripun? Mboten jujur. Kok ora jujur? Lah wong atine resik kok rupane ora resik. Nah niku sing salah rupane. Kok ora melu atine gitu. Arep Lah arep melu ati piye wong dalane ora ngerti. Ngene. Nek estu kudunan mantep kepengin jumeneng ratu. Lah nggih to, kula niku jejering pangeran, sampeyan jejering adipati. Apa nggih kelakon wong pangeran kok bayare gedhe adipati? Niku urusan pribadi. Kok urusan lah niki ra iso digayuh. Ngeten. Pengenan badhe jumeneng ratu niku rak kedah ngilangi pepalang papat. Sing klilip sing mangresake sinten? Pepalang utawi kelilip papat iku kudu Iki wis tak tulis lho. Nggih. Lah iya, Nah, kaya rancangan segawet iki wis tak tulis, nang kene iki wis tak tulis. kareng menika gantos rembag usulan. Lah, rak ingkang dipun icali panjirawetipun. Panjirawet kedah pejah. Tunggal kalih tumenggung harya mundung. Nggih, kudu mati. Nggih ta? Paman tumenggung harya mundur. Nggih. Pun sing nomor 3 mantu dalem Endang Pati Broto. Niku garwane Panjirawet. Kudu mati. Ambak-ambak nika bocah wadon lulusan pertapan. Ning nika duwe kadigdayan lair batin nika. Nggih. Sing angka 4 Kanjeng Ratu Sepuh Kertajaya. Lho. Wah, iki kowe mesti lancang iki. Iku tiyang sepuh kula, Mas. Nek ajeng pengen dadi ratu ku ora usah mikir wong tuwa apa-apa. Kowe wis maca bukuku iki. Lho, Kowe mesti wis maca bukuku iki kowe kok. nggih lho. Kok dadi kowe ngerti rancanganku? Iki mesti kowe maca. Ya ta? Kowe maca. Oh, ini nak kene jenengan omah ta. Wah, kowe iki sok Tapi rancangan. rancangannya siapa? Menika ingkang damel rancangan menika kula. Nggih, mila tiyang sekawan menika ingkang kedah dipun icalaken saking jenggala kula. Menika sampun kula serat wonten mriki. Kok dadi teteh banget lan matur. Kula Wah, kowe mesti sok telunyukan ning dalem katemenggungan kowe. Mun sampeyan nek delek buku ya ora gletak-gletak. Lah nek wis ning katemenggungan kowe ya ning dalemku to. Ah nek delek ten jero niku ning ruang tamu kok. Lah yo kae bar tak tulis. Oh, Bar tak tulis yo tak tinggal sing kula aturke niku persis sing tulisan. Lah kepiye to kowe iki? Ya pinter kok. Pikirane ditulis Gradak. Ya pinter kok. Ah, kowe kuwi sok celandakan kaya ngono kuwi lho. Ora kena kaya ngono kuwi. Nyuwun ngapunten aran kula yo ora sengaja. Ning gandeng kowe kuwi Nggih. padha karo karepku. Nggih. Ki ora apa-apa kowe ngerti. Waton perkara iki aja nganti sapa wae ngerti. Ojo nanti keprojol. Nah, itu awake dhewe. Sakniki itu. Bijang nek kelakon si Kanjeng Pangeran Kanjeng Kukutan Jumeneng Ratu prameswari ini sinten? Ya. Prameswari ini jenengan Iya. Lah iki jumeneng ratu. Kanjeng Kukutan. Menika ora ingkang putra. Lah ya apa-apa lah putra iki selera. Oh, mergo anak kualon. Iya. Apik-apik wong niku nek anak kualon iso rukun karo mbok kualon. Wonten Oh beda kok. yo rukun turu bareng. Nggih menawi digayuhan panjenengan kepengin dados prameswari menika sampun kula serat. Sampun ta? Nek ingkang jumeneng ratu menika nak Kanjeng Pangeran Panjirawet. Ning gandeng Kanjeng Pangeran Panjirawet menika kedah boten wonten ingkang badhe jumeneng menika ingkang putra. Benjang ingkang putra ingkang jumeneng lajeng Prameswari. garwa. Lah ya saya wangun to nek aku dadi garwa Prameswari. Itu piye? Sakniki tesih wangun ning Gun Sewu lho.
yuswane kacek 20 tahun. Menika Ndara Pangeran Panji Puputan agek mumpeng-mumpenge sampeyan wis Sing ngandha sapa? Kaya ora ngono to. mboten napa-napa Ndara Putri pater diajeki le ngombe banyu suruh. Dapat lagi. Nggih, menika kula sakahi. Wasipun benjang Kanjeng Pangeran Kukutan kedah kelampahan jumeneng. Kula sakahi. Nggih, namung ngaten. Carane piye? Caranipun inggih kados ingkang dipun aturaken nika Sindupati. Dados Kanjeng Pangeran Panjirawit menika kedah dipun singkiraken kaliyan garwanipun Endang Patibroto. Kaliyan tumenggon Haryo Mungguh sampun preserap. Kudu disingkirke. Nah, menika kedah andung damel. Mangke Tembungmu kok andung damel joraku kadhawuhan apa? Inggih menika kedah nyambut damel sesarengan. Kula panjenengan kaliyan ingkang ibu. Kanjeng Ratu. Nggih. Mangke Kanjeng Ratu punten dangan sewu. Mangke panjenengan menika ingkang nyedani Endang Patibroto. Kaliyan ingkang garwa Sang Prabu Kertajaya menika kedah dipun singkiraken langkung rumiyin. Wasipun kedah kaping kalipun Kanjeng Pangeran Kukutan menika panjenengan kedah saged nyingkiraken Kanjeng Pangeran Panjirawit. Monggo caranipun kados pundi? Wasipun Kanjeng Pangeran Panjirawit menika kedah saged sumingkir saking kraton Jumbalapura. Apa kira-kira aku tegel nyingkirake Pangeran Panjirawit? Menawi panjenengan boten tegel teges Kanjeng panjenengan boten saged jumeneng ratu. Kudu tegel pangeran. Inggih, Supaya gegayuane bisa kakon. inggih Kanjeng Ratu. Mangke perkawis tumenggung Haryo Mungguh menika kewajiban menika. Kula ingkang badhe nyingkiraken. Awit tumenggung Haryo Mungguh menika abdi pinasihipun garwa dalu Sang Prabu Kertajaya. Oh iya. Menawi menika boten dipun singkiraken niku mbobayani sanget. Banjur sing siji kae sik kelap-kelap. Mangke ingkang kaping gangsal menika kedah dipun singkiraken. Singkirake. Ora nyambut gawe kan disingkir. Kewajiban kula menika damel rusuh, damel kisruh. Kula gawe rusuh njaba jaban kraton, gawe kisruh kawula jaban kraton, panjenengan sing do tumindak dedemitan. Ora cocok ya. Nggih mila ingkang dawuh kula. Kanjeng Ratu, ketinggalipun usulipun Tumenggung Sindupati lan Dipati Blambangan menika sampun kathok. Kanggo kalian kersa panjenengan. Nah menika dipun sarujuki menapa mboten? Ayo Yen aku maju. sarujuk. Dit. Bayaran. Nggih, menawi sampun nggih. Monggo nek iki wis lakon. Nggih. Bebungahmu. Nggih, menawi perkawis bebingah. Iki apa iki ya? Perkawis bebingah menika benjang saged dipun lengkap. Sak menika panjenengan kedah panas. Lho. Bil. Monggo pelatih Dakasno. Ndi? Monggo Niki pun sampeyan. Sampun nggih. Nah, niki Dakasno. Ratu Inten. Nggih. Oh ya. Nggih. Ingkang mantep, ingkang mantep. Nah, yo panjenengan pangeran di depan. Nggih. Ini kok. Rada dinekir. Nggih. Aman kroso. Menika kula, nggih to. Kula nggih tapak asma. Waduh, apa tak tegake kaya Kok golek kancane kok terak wae. Kajengipun benten. Nggih. Kowe rasa. Kowe kuwi sing tiba gawe rusuh wae ning Kraton Jenggala. Engko nek wis ketok rusuh,
Nah, mengko sing grumut ning kraton Jenggala kula kuwi ya. Oh, pokoknya kewajiban kula damel rusuh sak njabane kraton. Ngono. Oh, Nggih ngaten. Sak menika Banjur mimiti monggo. Wosipun nggih pados wekdal ingkang sae. ngono ya. Pados wekdal ingkang sae, making menawi sampun wonten wekdal ingkang sae, monggo anggenipun badhe tumindak. menawi saking pamanggih kula Kanjeng Ratu. Peduli menapa dadak nentosi wekdal kok sak menika kemawon lajeng tumanten alipun piyambak. Nggih, namun nggih kedah ningali kawontenan lho. Ya Kanjeng Pangeran sampun ngantos perkawis menika kepraja dening sinten kemawon. Awit menika wadi sanget. Nggih, Iki kabeh sing ngati. nggih, nggih ngaten. Kula nyuwun pamit. Panjenengan lho Mas. Nggih, nggih, nggih. Kula karo ngaten nggih. Kula nyuwun pamit.